anak wedok. Nah, aku ben kenalan dhewe. Terus engko takonane, mau Mas Dalang mampir ora? Ngono. Aku nonton go streaming kok biane dereng ketinggal. Aja-aja aku. Kula iki ket ngomah tepar aja. Oh, aja-aja keturon itu lho maksude kaya. Ya nak Mega. Kampung. Wilujeng dalu nok Mega. Wilujeng dalu ugi buniken babau. Bocah tambah dino kok tambah ayu. Tambah menik-menik ya, Pak. Iki neng anu ya ono daerahmu dhewe. Oh nggih, leres. Nek nok Mega asline saking pundi? Sawit Gombang Ponco. Oh, Berarti sawit cedak, sawit iku kono kuwi. Rono apa? Rono apa? Sing dhuwur-dhuwur kuwi lho sawit. Nah, iki klopo sawit. Sawit niku mriko napa mriko Pak Dalang? Lah kirangan mungkin ora. Kok kirangan? Jare wis wedangan barang. Wedangan ning kene mah. Ora Bu wong kono wingi nurut map kok dadi kan ya ora paham. Lah iya ngono lho. Leres. Aku dalan-dalan Ampun ngoten niku Mas Daki nembe sakit. Ning lak ya tetep semangat dalang ta. Ya jelas. Harus disemangati no. Kaya bojoku pas loro ya tak semangati. Semangat sayangku. Ngono. Ki memotivasi. Iya Besti. Oh, tenang. Tenang.
Alhamdulillah, Druk. Wah iya. Saurunge pun jatur ya dibukani klasik sik. Ya. Sinom. Oh iya. Ana Bu Lilyawati, terus ana Ibu Buaranggana liyane. Ya. Lola tole ku mrene ngentine iki ngetan apa ngendi iki? Etane Ya. tengene. Oh iya. Endi Pak Jadi? Ya. Pak Pardi ding Pak Jadi ning tengah kok. Ya. Aja saka tengah, Ya. pinggir. Ya. Ya Pak Pardi. Kepati Amar Pernah Pak Jadi. Ya. api nafsu tapa Pernah. Ya. Pak Warjo. Ya.
salajengipun kula uluk salam bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nggih. Nuwun kula nuwun wonten ing latah Kebuan Kidul, Gombang, Ponjong Gunung Kidul. Ya. Wonten ing adicara nggih menika tasyakuran putranipun pendhapipun Bapak Sugiyanto dan Ibu Suparwati. Ya. Ingkang pun nami Adik Andri Saputra. Ya. Acarane Rejang Hernawa Supit nduk. Wo. Tasyakuran kitanan. Iya, heeh. Ingkang rikala yuswa berarti 7 tahun nggih ta Pak niku. Kang rikala yuswa 7 tahun menika nate gerah. Oh. Lajeng menawi mantun dipun tanggapaken Mbok Limbuk kalian Mbok Cangik kalih Mas Petro. Oh iya, matur sembah nuwun. Ya. Sakmenika Adik Andri Saputra menika sampun kelas 2 SMP. Oh. Wis kelas loro. Kelas loro SMP. Ki dhisik kelas pas 7 tahun lara nduk terus disupetke. Oh ngono. Putrane panjenengane Pak Sugiyanto. Pak Sugiyanto kalian Ibu Suparwati. Ya, ki Pak Sugiyanto ki aku uga ngaturke panuwun nduk kepiye. Matur sembah nuwun wis bantu donga kelawan awake dhewe kelawan aku. Ya. 3 dina kepungkur iki 2 dina kepungkur iki wah jan awakku ora penak, wo lara ngono. Ket saiki wis isih janjane. Ya. Iki ora apa mergo wis kewajiban iki ya kudu ditindakake. Wo ya. Matur sembah nuwun awit sak biyantu donganipun miwah dukunganipun Pak Sugiyanto mugi-mugi saged dados berkah barokah kagem keluarga lan sedayanipun. Amin. Matur sembah nuwun lan mugi-mugi ugi panjenenganipun Adik Andri Saputra sasampunipun dipun kitanaken dados saged dados lare ingkang saged mikul dhuwur mendem jero kalian tiyang sepuh. Amin. Ngabekti kelawan piyantun sepuh ya tambah rajin le ibadah ya tambah sansaya tekun le sekolah giat le belajar ya karo wong tuane sansaya sayang sansaya gemati ya nduk. Amin. Nggih matur sembah nuwun dumateng keluarga panjenengan Bapak Sugiyanto kalian Ibu Suparwati. Ya rak pun mantun to niki le suwen ono wis suwe kok ya. Oh ya sok ya genti sok acara kanggone nanggap meneh. Ya. Lah iya. Mboten menika namung gegojekan kemawon, mboten sadi lebetke teng manah. Gegojekan kemawon. Ya. Kula ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenenganipun Bapak Sunar Pak Lurah Pilangrejo mewah Bapak Jumawan Pak Lurah Katongan. Oh nggih matur sembah nuwun. Sederek karo panjenengan Pak Sugiyanto ki sedulur nduk. Oh ngono. Ya matur sembah nuwun. Ya iki ana akeh pamundutan. Nang iki arep napungke sindan mangsaku kesuwen wis 11:30. Ya ora apa-apa. Ana bintang tamune ora? Ana. Sapa? Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem. Ya diaturi munggah panggung wae. Diserampatke. Ya. Ya. Asal
teko-teko kok turu. Ketoke sing ngendang ki Maiko bojoku. Bojoku alun bareng tekan aku ngene-ngene. Mangsane cilik ki ndakane gek iya. Lek cilik ki mah banter kok. Ya Dik, jenengan ki ngasta dhewe to, miki ngampe. Nah. Wis ditesek. Ditesek to. Urung klamet-klamet wis kon polah. Ketoke aku iki kon jujuk prasman kur kon ngematke. Weruh sate ngono ya ora. Ora neng sing nawani aku lirah-lirih. Bareng aku lagi arep selemut monggo Mbah Baut tinggah lah mau tarik aku. Seko panggang ki sezong aku. Ning yo tenan. Santai nek ning panggung. Aku ki ora mati lawuh teng. Lah nganti kursiku tak pepete-pepete kok ora neng sing nawani. Bareng tanganku lagi rek klawe monggo Mbah Baut tinggah mau tarik ora sida nyaut ya. Jangan ngece. Ora saking jenengan yo kok monggo dahar sik ngono jenengan yo mboten kula diet ngono. Diet apa? Wis cilik kok diet. Mboten mangan sego. Lah terus kopat lho padha wae. Padha wae. Nggih, menika ngestakaken dawuh, ngaturaken wilujeng dalu, mbok cange, mbok limbuk. Nggih wilujeng dalu Mbak Niken kaliyan Mbah Baut. Nggih. Dalu niki sowan wonten ing tlatah Kebuan Kidul, Gombang Ponjong Gunung Kidul. Alhamdulillah wonten ing Kebuan Kidul, Gombang Ponjong Gunung Kidul. Mesti desane gedhe. Lah kok iso? Nek cilik mesti gudelan. Ora ngono konsep. Nek kan ning Kebuan mesti desane luas gedhe. Ning nek cilik paling wonten ing dusun gudelan. Ciut desane. Kebuan ki tegese jeneng desa, ora usah dipisah-pisah. Kowe ora tak pisah dongdah kok. Ngopo senengane ngestaken dawuh ngaturaken wilujeng dalu Mas Dalang Yusuf dos pundi kabaripun. Alhamdulillah kuru-kuru kaya ngene. Ampun ngoten to. Jenenge pun sehat niki? Pun ya ning tetep kanane ya tetep sak mampune. Nggih mboten napa-napa. Pokoke didongake piyambak. Jenengan niku mboten sehat men sae lho wong kula sing sehat men elek kok lho. Kula niku sehat yang ning uteke sing elek niku. Gini yang rumangsani nek jenengan elek. Sani kepiye kadang marah elek ki malah nguripi. Ha sing bagus malah kudu dadi masalah. Lah genah nek cetha. Kaya to. Sapa? Maaf juragane. Saderengipun dalam ngaturaken uluk salam nggih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Wilujeng dalu wonten ngarsanipun Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang mirsani ringgit Cucal Masda. Ki Yusuf. Nggih. Nggih. Dene Kang salajengipun dadi tumpeng menggono menika. Ha kula nuwun kaya ngijabke tumpeng kowe nganti menika tas syukuran nggih. Nggih tasakuran. Tasakuran. Iki ning daleme sapa ki jenengan pirsa ora? Ojo sing dipikir gur prasmanan. Iki mau ki ning daleme sapa ki pirsa ora? Aku anggere kowe ora kecukupane gampang lali. Ingkang kagungan gati, kagungan dalem asmanipun Bapak Sugiyanto kalian Ibu Sugiyanto Suparwati. Oh. Bapak dari Jepang berarti. Sapa? Pak Sugiyanto. Arigato. Oh, Sugiyanto. Kula nuwun. Ngopo? Masako. Sasa. Pinter bumbu masak. Kene masak aku. Kono mau ono sate. Endi? Kuwi mangan apa ora? Bu. Kok Bu Sing semar Bu. Pada ora ning apa-apa. Bu. ya Galengan. yo pancen yo arep njipuk kowe mah. Menika mboten ingkang napa-napa. kagungan dalem Pak Pak Giyanto. Sugiyanto. Nggih, anu tasakuran menapa Mas dah? Hah? Tasakuranipun. Oh. Supet. Sing disupiti sinten? Njanipun. Oh seneng. Oh, sampun. Kula kinten bangun Pak Sugiyanto.
Kosek to. Lah ora ngerti kok ya sing disebut. Asmane sing disopetke. Adik Andri Saputra. Oh, mesti lanang iki ya. Kok ya Dede. Nek supet ki lanang. Lah iya, Adik mosok Andri wedok. Saputra. Derek dedonga. Nggih. Mugi-mugi sak sampunipun pun khitan niku tambah dewasa. Amin. Singkatnya jadilah anak yang membanggakan bagi siapapun. Amin. Ya wong tuwa, Nggih. ya tangga teparo, Nggih. ya iso njunjung jenenge wong tuwa, Ngono. jenenge desa lan wilayahe. Matur tepuk tangan kagem Dek Andri. Pun matur nuwun. Nggih. Kosek ya awake dhewe iki takon sik no, ora gur matur nuwun kaya rak linggo. Ya ora dong kok. Ya kek jenengan wonten pamundutan lelakon menapa? Sing arep tuku wis sapa? Maksude ki ana panyuwunan lagu. Lah ngono ora pamundutan ku dikira ngadol awake dhewe. Mas Dah. Nah, Nah niki enten pamundutan. oh. Pinter urung tekon wis tawa-tawa. Aku apa jenenge pijiran. Oh, nggih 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 nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Yusuf, semoga Mas Yusuf sehat selalu. Amin. Dari tuan rumah baru Bapak Sugianto sekeluarga minta lagu Tombo Ati disambung Caping Gunung dijengglengke. Ya. Nggih. Matur sembah nuwun saking Pak Sugianto sekeluarga. Matur nuwun. Nggih. Nggih. Sawerane. Nggih. Alhamdulillah derek bingah. Nggih. Nderek. Dedonga mugi-mugi lancar. Derek bingah. Alhamdulillah derek. Boten sah diketok-ketokke. Kadang kebaikan ki sing menjadi keburukan ki mung sawa ngiri ngene iki. Kono maksude apa ning kene prenges-krenges ya. Njuk timbul fitnah. Jenenge jatahe Fitnah. dhewe-dhewe. Nggih. Nggih, lajeng menapa Nggih. melih? Tak anu nek kelompok nesek. Nggih, mang tutupi, mang sukani setrum. Mulang. Ora ngono. Didadekke siji terus dijapani. Nah. Deko dadek sapa cikuk ketiban gedhek. Lah wani aku. Lah mergane kok tak wani? gedhek kur cilik ora gini-gini kok. Lho, paling gur benjut tuh kok remason mari. Apa? Nggih, Menapa napa melih? melih monggo. Saking Pak Wasyo SH Bolo Cikunder Bekasi nyuwun njajah Desa Milangkori Oh, kalau katur. mut iku. Lah kae Wis sengkleh nggo. katur sedaya pandemen musik khas Jawa asli wonten pundi kemawon nuwun nggih. Nggih. Kok Derek bingah. derek boten bingah kok dibuka. boten enten keterangan. Nggih. 100.000 Oh nggih, alhamdulillah pun kempalaken dados tunggal. Nah, kok Jenengan tindhi setrum. Nggih. Oh, Jen mah. mosok disetrum. Niki meleh dari Anom Travel Pak Warsyo nyuwun lagu Caping Gunung katur dumateng Bapak Sugianto sekeluarga mugi panjang umur amin berkah keluarganipun. Amin. Nggih, derek bingah. Mang derek bingah. Dipun bika pun tertutup, mangke masuk angin ten jero. Dibuka ngaten. Sumuk no Nah, masuk niku angin. jenengan masuk suwek. Nah. Nah. Alhamdulillah mau biru saiki do mateng. Derek bingah. Ki Awak dhewe iki krungu karo ngerti ngono bae wis seneng ya, Pak. ketoke lambeku derek bingah ning lho kujus-jusan. Bagaimana nasibku? Bagaimana dengan perasaanmu? Tidak punya perasaan. Tidak bage-bage. Iya. Tasih malih mboten sisan kula le krenges. Nah niki Senengane iki aja sok gampang krenges. Ah, Ya monggo. saking Pak Seno Auri Kalasan nyuwun lagu Gelang Kalung. Nika piyayine enten. Lah kulon monitor kok kulon. Etan. Etan apa kulon to ngono ki? Dika wetan. Bingung kula. Wetan. Wetan Wetan monitor. kulon kidul kulon. Nek bingung jenengan ampun kondurin ngentosi sengengene medal. Mesti saka wetan kuwi. Lah ora ngono. Kok dereng enten keterangan iku lho. Selak ajeng derek bingah neh kula niku. Niki nyawere wayang Pak Seno niku. Oh, nggih. Tur mesti sawerane luwih akeh. Lagune Gelang Kalung. Nggih. Ki Mas lho. Lho. Lah, Iya. Sak grame larang kok. Nggih. Kasih malih napa mboten? ada meleh. Iya, jan salah lek ku ngadeg iki mah.
Aku nek lungguh ning kono kan. Bujane dhewe-dhewe to jenengan Aku nek lungguh ning kono melu ngelusi lagi keringat-inget iki. Sing marai panas ki ya sok ngene iki. Mang genteni mawon. Ampun. Wingi kula genteni lho ora nyandar regane. Aja ngriweki to. Jual mahal. Kok lajengaken Mas Dalang. Dol murah ya, Butruk. Sugeng dalu Mas Yusuf saking kula Pak Edi Kumis nyuwun pepeling dibawani kur katur Mas Jumangi. Semoga sukses sehat selalu. Amin. Derek bingah nggih. Mau saka BRI. Lah kok iso? Eneng kure. Derek bingahe iki Kulinan nggo BRI neng kur kok. Oh napa dereng? Tesih kalih. Sisan lek merenges, monggo. Oh, 100. Nggih. Tulisane sewel gubuk asmara plus bawa. Oh, nggih. Sewel. Sewel apa-apa iki. Sewel. Oh, ngeten niku nggih. Oh, nggih. Nggih, kula pun cobi to. SEWEL. Oh, nggih. Aku jenengan ki nek jenengan ora nyekel duwe dhewe iki kok gur sak geleme dhewe. Atus tak teliti wong keterangane wis nang kono kok lebih kok kean pikir wis pun cocok niku nggih. Meneh iki. Tunggal mlen napa? Kula nyuwun lagu Kodang Kuning kagem kadang-kadang kula ing wonten padukuhan Keboan mugi-mugi diparingi adem ayem lancar anggenipun pados rejeki lan katebyono saking sedaya balak menapa kemawon. Amin ya rabbal alamin. Saking kula parsya sapit urang lan sedaya rencang dagang kayu diparingi lancar. Amin. Nggih, Ramarep Ibu. Nggih Mang Derek, Derek bingah. Lah, Kane wong kur kari sapite urange wis ora eneng kok. kuwi jeneng desa meneh rasa dipisah-pisah. Yo, berarti bisa udah. nggih pamundutane sapa nggih Pak saka sing kagungan dalem tuan rumah dulu. Oh nggih. Ngersake Tombo Ati mengke dibacotke Caping Gunung. Oh nggih, sareng-sareng monggo. Nggih. Tombo ati, Pak. Pak, tombo ati nek kira-kira atine jenengan ki urung menep. Ora sah nembang iki. Ora rak melu wong isih krenges aku. Nek wis monggo sing atine padha menep sami nembang. Lah barang ngerti tumpukan kok ngono sapa sing ora nges. wis ke anjloko kono kowe. Nggih, bareng jenengan mau ki ngandhake jare urung kalu apa-apa langsung diteri semene. Iki Pak langsung diteri semene. Coba nek nggonamu tremosmu ke sepiro? Oh aku saiki trimo sing normal mergane kula rada pilek Mas. Padha. Tos. Kita memang sehati, cuman tidak senasib. Aku ndememel ngene iki ya ora mareki, tasnya baru juga. Cocok dengan nasib saya bisa berubah, kadang berubah, kadang ora. Monggo ingkang ngersaken. Wah, canggih. Iso berubah warna to? Iya ki anggere cerah ngene iki bar bayaran. Enak isine kowe kena. Jam. Oh, jamnya ini khusus jam orang sibuk. Nah, lain. Jam orang sibuk tuh pakainya jangan sampai terlambat. Pak, delok. Jam ki paling ora ya dikreketke ngono. Kesuwen kowe mau kowe tanten tadi mergo kowe nganggo jam. Lho terus nek nggone jenengan Nek wong jam sibuk ki nganggo jam aja ngrepot. Langsung ya. Monggo 55. malah dodolan. Bol ditawake. Oh jenenge ya nganu Tombo Ati nggih, monggo sareng-sareng. Monggo ingkang sampun menep pun cepeng niki pun. Ya. Aja Awas ngulon-ngulon. kejengkang. Malah bener. Ampun Ding, monggo Tombo Ati.
Wis rampung isih nganging-nganging. Saking semangate niki. Lah nggih. Wah, niki sindene anyar-anyar Bu. Jan. Nom kabeh begini iki. Nggih, nem kabeh. Nggih. Sik sepuh pun di unduh maksudnya kan nem. Iki ini. Nah, masih sembrono rembeng aku. Sembrono. Ya. Terus wonten malih niku Caping Gunung. Kata sangat. Caping Gunung. Caping Gunung. Iki sik bawa ben sindene Bu. Oh ngono. Iki ukeh sinden sik anu. Mang milih mawon, mang milih. Milih nggih. Kula niku nek sinden niku was mang milih mawon jenengan. Nggih. Ya. Dipilih Pak iki ketoke banyak yang baru. Iya. Olah iya. Cantik-cantik kaya nom-nomanku mbiyen. Nom-nomanku ya melinir-melinir ngene iki. Lah. Bareng ketemu jenengan Saiki muter. Ya ora apa-apa, ditampa panane. Sik bawa sinten Bu? Nah. Manut jenengan sing milih jenengan. Wah, kowe wae. Arep no Mega apa no iki urung kenalan lho Pak jenengan. Iya. Mbak sinten asmane? Siapa? Mbak Okta. Mesti lahirnya bulan November. Oktober. Masa Okta kok. Mbak Okta mesti pinter nyanyi. Iya. Sesuai dengan okta nada. Iya. Kae oktav. Oh, iki ki otak iki ki. Wis suwe-suwe do wani karo aku. Wingi ngajeni saiki sak geleme dhewe. Iki nok niken padha jenenge. Nek iki ya karo kowe mawon. Berarti kalian Mbak Niken. Nah, nek iki nok niken sia, semin kono niken sia. Oh. Nek nang kene niken 2. Oh, niken 2. Niken 2. Niken 2. Pokoke Niken 2. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Waduh. Nek bahasa Inggris siji iki untung aku ora sekolah nggone Inggris. Bahasa Inggris loro. Kan kemarin tak jangan begitu dong. Kemarin kan kamu itu tak kasih tahu bahasa Inggris. Lah iya. Tentang kalau misalnya ketemu bule harus kenalan dulu. Oh iya. Tentang nama dulu. Iya. What is your name? Nah. Ya, terus yang jawab my name. My name is about. Sudah bahasa Inggris. Where are you come from? Yes. Kok yes? Where are you come from ki tegese kowe saka ngendi? Oh no. Where are you come from? Nek omahku kono ki kepiye? Bahasa Inggrisnya kepiye, Bu? Lah jenengan iki saka ngendi? Mrica Ngestirejo Tanjung Sari Gunung Kidul. Oke. Lah. How do you do? Yes, dudu watu, dudu gunung. Gur pocong sing ditekokke iki. Ngomongin aku bahasa How do you do kok? Dudu watu, malah tekan gunung. Ayo Mbak. Yo Mbak Niken 2. Ya. Ayo alon-alon kene nok tak tulungi nok. Tak tulungane nok kok sing masang. Yo, padahal gendeng kowe tulung-tulungan. Yo. Siap. Ya iki daharane cocoke iki ndak malah karo aku iki. Duh. Lah cocok banget. Lah jane cukur teng krinil ngene ya. Terus engko nek anak-anak dadi kepiye? Ikut semene-mene iki kayak dados ngono. Ayo derap. Masa sing giring ngono kuwi. Lah saking cilike kok ya. Mbak Niken kabare priye? Sehat. Alhamdulillah. Yo salim sih. Salim. Terus Cipika, Cipiki. Ya. Karo Pak Amu kuwi no. Bapak sehat Iya, Bapak. iya. Nggih. Ayo, arek ngomong kowe. Ayo, arek ngopo? Malah Nek jenenge Apa wae? Umpama kelakon cipika-cipiki ora rak raup aku nggo yakin. jenengan ki cipaki. Ki yo gur karo aku. karo bojone. Oh, Lah. Alah kaya kembruan Kolonjono. Kumismu ki mbok dicukur. Mbak Niken 2. nggih Bapak. Yo nak, Niki menika. wonten pamundutan lelagon. Kula matur pamundutan awit wonten tindhihipun. Oh, wonten. Nek zong menika panyuwunan. Oh, nah, berarti nek mundut ki nganggo duit. Ora ono mundut ranggo duit iki gur siji. Apa kuwi? Apa? Utang. Itu kan hobimu. Itu kan kamu juga. Iya. Kan buat kita bertiga. Iki yo Malah opo? kayak keluarga berencana. Iya. Malah hidupku tak terencana. Nano. Yo.
Ya. Nano. Saben cakepane. Nganggo Nano ki cakepan. nadane. Oh, Saben bengi lho, Pak. Ngenge. Saben bengi nyawang. saben. Iku pas karo iki. Oh, dipaske. Cocok nih. Dadi carane nek men iso selaras ki nun sewu lambene jenengan mang cocoke nek. Oh. Nah, ben iso laras, lambene cocokne gender. Anu le tutuken iki le. Tenanan dituthuk tenan. Uripku nelongsomen to ya. Iya, aku gumun karo anak putuku. Lah ngopo? Dene senenge oleh hasilku. Ora ngerti nek bapakne rombae ora kajen blas. Lah wong lambene kok nyocokno karo kok. Tegese iki dicocokne laras iki lho, Mbak. Larase. Maksudnya iki dicocoke larase Larase nek iki keduren dicocokne. coba. Coba deh. Sa. Sa. Coba nek kurang dhuwur meneh. Sa. Dhuwur meneh. Sa. Meneh. Sa. Ra iso. Sajane ngono kuwi lho ya. Saben bengi nyawa Mas Sulis ki ya ngono. Maeko lho Pak karo jenengan iki. Ora apa-apa. Bapakne ngego kari kelap. Kari raga tok. Biyen ngene wis aku wis ora kuat. Wingi lagi tengah-tengah lambungku koma. Jenengan aja lolo Pak Ipung. Ae wong biyen dia lagi gagah ya karo aku semiyo. Lah. Saiki gantian dong Besti. Ono kancane loro kok malah seneng lho. Sing seneng ki sapa? Lah kuwi malah ngece. Menghibur. Oh, menghibur. Men ora sida loro, gene bablas. Bablas ki bablas. Bablas mari. Oh. Hati-hati R karo T hurufe cedhak. Astagfirullahaladzim. Melu Mas Dalang lagi viral saentaro Jakarta. Apa kuwi? Jagat raya. Kayak rangkepamu kaya ngene. Wingi diseneni ganti rangkepan ora mener meneh. Ora. Iki rangkepane gedang iki kepiye? Ya kaya ngene to, Mas. Astagfirullah. Kuwi kathok prawan. Prawan apa? Lho, nek wani ini gedangku, mana gedangmu? Hah? Ndi ndelok? Iki Aduh aja ndelokno. Iki lagi sing ketok lho, Nak. Alah. Liyane pangan codot. Wong codote jenengan dhewe kok. Ah, ngemangan kowe ya kur turah. Rati majeng, Nok. Aku maju. Maju, gak. Kowe maju. Aku maju. Aku kiper. Nah, Podoke bal-balan. Sing ngegolke? wae engko bareng wae. Ya kadang sok ora iso barengan kok. Weh, angel lu wingi kangsen ora petruk. Lah iya. Yen mamat menganggo janur kuning Telat lah kaya terus nyampluin barang-barang iki lho. telat to Pak ora padha jenglengane. Lah wong aku rung jleng kono wis jleng kok dasare. Lah ya ora iso bareng ya ngono kuwi lho. Angel janan bareng Ora iki. sompak kuwi wis. Kompak. Kok sompak to. Sompak. Lah ya katok cilik saumpamane lho ora sompak. Oh, iki malah saya jeru. Seje neh perkara. Sompak iki semangat dan kompak. Nah, maksudnya itu. Ngono to. Jangan ki asosiasinya jangan Oh, asune ra melu. Lah wong nyambut gawe kene kok gowo Asosiasi. asosiasi Nah, aku mau. Nah, niku yo. Tekan. Ngendi-endi to no, ya terus ke. kembang wae Sik. pripun Ngemati wong nembang ki lucu ta. lah
Ya ngono Lah iki. ya ngoten Ya niku Pak ya. ngono. Jenenge. Termasuk jos Aku lho. malah kelingan sing Kelingan apa? Apa kuwi? Nok Niken ki juara satu sinden. Alah nyandak wae. Niki khusus 11,5 munggah. Nok Niken ki juara siji sinden sak Ngayogyakarta ono. Nggih. Nah, Weh, tingkat provinsi. eh. Juos to Pak. Dadi amit sewu nek cara nyinden utawa nyuwara ki mengone amit gur sithik ning suarane lantang. Wah, aku iso wingi mengone sithik banter banget bisa nani ke wetengen aku. Lah, Apa? Lah kok iso? Akeh mengone gur sithik lho kowe to terangane. mak perang ngono, mak. Lah mengone sithik iso banter. Gak ora pareng Gila karo. nih. Wah, wong gila ya digawa terus. Aku yo kesehatan kok Lah, iya, ora iso ngono ora kesehatan. sehat. Betul. Nek ora ngono ora entuk mangan. Bener. Rumah sakit. Nyantan wingi ora iso pedhit ya. Baru operasi nek. Ayo. Ya nderek bingah iso juara siji. Dipertahanke yo ono. Muri-uri budaya Jawi. Nggih. Aku wingi yo pas lomba ke juara siji alhamdulillah. Lomba napa? Ya padha wiraswara. Weh. Seprovinsi. Sak Gunung Kidul. Oh, pesertane piro? Ora ana sing teko. Lah mula kok. Lah mula kok juara lah ora ning peserta. Aku ora nganti muni pun jenengan juara siji Pak wong mboten tembung suwe. Oke aku. Bangga lho. Ngeliling padha bojoku. Ayo terus kena. Mangga nak. Tekan ngendi kok? Gunung. Pak Ipung Pak Sulis karo Pak aku Sulis. jan setia. Guru arep pindah nggon miti kendang. Ya udah sare nek jenglengan ngono kuwi. Oh, tak kira ngerti aku arep pindah nggon miti Aturane kendang. ngono kuwi. Aturane ngono kuwi. Ayo nak. Apa wae? Pacita. Hei! Wah, Tung tak tung tung. Rada ngiwa. Rada nengen Pak. lah aku ki gur joget kok ya. Kayak kowe iki kaya mapan to no. Lah kowe kok nek diomongi rada ngiwa Entuk meneh. isih bocah ya malah ngerti aku terus mingernya. Aku ya no. No iki berarti nolakmo. Ora, ora gampang lah kok iki. Abot ayo. Iya. Wis bar pacitan. Nek wis dengan. Nggih, cocok niki. Wala. Bar pacitan ge ingon. Keingon. Ora iki cakepan. Oh iya. Cakepan iki Pacitan pacitan. sarwi jenang. monggo. Kaki iki lho niken ngelem aku cakep. Kok cakep lho. Lho, kamu cakep. Cakepan, Oh, cakepan. Pede met. Pede lho. Baut. Cakepan ki lirik nek cara. Lirik lagu cakepan. Hah? Lirik lagu. Oh, berarti rasa nembang kok cukup. Dipeliriki lho. Mlerok kuwi jenenge. Oh iya. Panas. Aja ngono kuwi lho. Iso ngemat ya. Iya bener lho Lah nek kan wong panas. panas. Anu rada semaju to no. Nah, men ora nyerikuti nganu wakamu ki. Wakamu. Udan. Mbak Lulu. Lah ganggu. Panas udan panas aling-aling Gedek. Saping. Ganggu meneh. Lucune kaya. gunung Ya
wadon. Natian wadon sarata Setiane kelakon, setiane kelakon. minumane banyu kene Jawa langgam saping gunung katur sedaya ingkang mirsani wonten ing mriki ugi wonten ing channel YouTube Ki Dalang Yusuf matur sembah nuwun.
luar biasa. Jope tanggapan terus ning ternyata stamina masih fit. Harus Luar biasa. Dari kan usume. Enggih. Nah, gitu. Ngene-ngene iki apa? Hah? Usume Pileran. Oh, mula-kula nggih selalu siap ngeten nika nyuwun ngapunten wingi nggih banyak pertanyaan cek digawa Mbah Baut napa. Resepe tiyang Jawa iku namung godhokan sereh kalih jahe terus diparingi salam ditambahi madu. Insyaallah awake kuat sehat. Ditunjuk ngoten, Mbah. Ora diguang. ya ora maksudnya kuwi bangsane sere, salam. Terus kayak madu kuwi engko digodhog Terus diunjuk. kayak diunjuk. Maksudku apa dioleske ngono lho. Weh, Anu not ora dioleske ning kok awake saya gede awake. Anu nek kowe areng ngene sesune waakmu ora melu we nok. Iki saya jero iki malah dioleske. Oles kan 3 kali sebelum tidur. Iya. Pasti Anda tidur bablas. Ya terus kena. Syukur bisa nyawa. Gunung desa. Semin. Nggih, alon-alon ngene tak Semin. turuni. Alhamdulillah, hati-hati sikile dhisik. Lah yo arep gelungane sik. Kurang ngelekke aku. Nah. Pamrutan lagon sampun. Sampun. Iki gandeng ning daerahe Nok Mega. Nah, Lah iya. ning wilayahe Nok Anu. Mega dadi ayo ditokke anak wedok. Nah, engko ben kenalan dhewe. Aha. Terus engko takonane, mau Mas Dalang mampir ora? Ngono. Nah, aku nonton go streaming kok biane dereng ketinggal. Aja-aja aku. Kula iki ket ngomah tepar. Oh, aja-aja keturon itu lho maksudnya kaya. Ya Nok Mega. Rampung. Wilujeng dalu Nok Mega. Wilujeng dalu ugi buniken Mbah Baut. Bocah tambah dino kok tambah ayu. Tambah menik-menik ya, Pak. Iki neng anu ya ono daerahmu dhewe. Oh nggih, Nek leres. Nok Mega asline saking pundi? Sawit Gombang Ponco. Oh, Berarti sawit cedak, kilen. sawit iki kur kono kuwi. Rono apa? Rono apa? Sing dhuwur-dhuwur kuwi lho sawit. Nah, iki klopo sawit. Sawit niku mriko napa mriko Pak Dalang? Lah kirangan mungkin ora. Kok kirangan? Jare wis wedangan barang. Wis jangan nang kene mah. Ora Bu wong kono wingi nurut map kok dadi kan ya ora paham. Lah iya ngono lho. Leres. Aku dalan-dalan Ampun turu. ngoten niku Mas Daki nembe sakit. Oh. Nek lak ya tetep semangat dalang ta. Mbak. Ya jelas. Harus disemangati no. Kaya bojoku pas loro ya tak semangati. Lah iya. Semangat sayangku. Ngono. Ki Semangat memotivasi. Besti. Iya Besti. Oh, tenang. Tenang. Samsudin. Ayo Nok Mega. Yo menyapa Bapak Ibu Bapak sing Ibu. warga masyarakat mriki. Nggih saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Wilujeng kagem warga Kebowan Nggih, Kidul. alhamdulillah. Sehat selalu. Sehat selalu. Nggih. Nek Nok Mega ki putrane Pak sinten? Rewibut. Sinten? Pak Ribut. Oh, Pak. Nggih. Oh, putrane Pak Ribut saking Sawit. Sawit. Ini aku ro bojoku ribut terus anakku ora dadi wong iki. Ora Putrane Pak Ribut anake berasmane. Puniken Mbah Baut. Nggih. Jenengan lak pun tahun 6 toh. Nggih. Ya, Iya, tahu lah perasaan saya. Oh. Bagaimana kelihatannya kamu mau curhat sama mama? Enggak begitu. Beri aku waktu berdua dulu ya. Sebentar. Jangan duduk. Di sini aja. Dikepet. Beri waktu berdua. Kita Arep ngendi, Mas? Pun tahun nom. Neng- Paling yo ngono kae. Nek iki sing kendel tetep sing wedok. Lah iya menang Loh. kapan nih? Nah,
Lah sing lanang ya ora. Kode. Eh. Arep ngendikan apa kayak tak enteni kene. Nek ora engko diobati. Nah. Monggo. Mas Da. Jenengan ngertos mboten bentene jenengan kalih rumus fisika? Ra mudeng rumus fisika aku blas. Ra mudeng. Ketoke ora romantis ngono to. Bedane apa nok bedane? Oh sik ora lekas iki. Nek rumus Lah bedane apa bedane? rumus fisika kan susah dihafalin, kalau kamu susah di ngertiin. Pakmu. Gandeng kono mau enek sate to pakmu. Bapak kamu penjual sate ya? Lah iya dong. Karena Emang kenapa? Karena kamu telah menusuk-nusuk hatiku. Memangnya sing nom tok sing iso. Iki yo mantan nome no mansane. Ayo terus nono. Terus nono. Udah segitu aja, nanti ndak Mbah Baut pengen nom lagi. Ndak apa-apa itu biarin Angel no, anggere nom ini kok kadung tuwa. Kurang sing nom. Nek nom dagingnya ora alot kok. Nggih, nok megang ngaturke lelagon pamundutan kata sanget. Ya. Diantu-antu selak dalu ra prayogi nek gegojekane kesuwen. Lah iya bener. Lagune wonten kata sanget gubuk asmara podang kuning monggo. Gelang kalung. Gelang kalung. Nah, jenengan ajeng milih sing pundi? Gelang kalung ya. Gelang kalung. Oh nggih, manut. Manut. Sing kinten jenengan Podang? podang? Apa? Oh, podang. Anu ya, gandeng aku udah ngono sekerep. Nggih, cocok. Jali gelang kalung apa loro? Derek. Aduh, Nggih. napa? Niki. Manut. Oh, nggih. Manut gubuk asmara ya ana. Sing tok antepi apa nok? Manut. Mantepmu sapa nok? Wis. Kleru lah Sing tekon. diantepi lagune ora Lah sapa. iya lho maksud kuwi takon milih sing tak antepi sing ndi. Milih yo sing Antepi watu. malah atos iki. Apa nok? Itene apa? Padangkone. Oh. Podangkone. Rumus fisika. Malah dungo apa lho kaya wong Ya ngono kuwi. delik-delikan. Pak Amu ki pancen nek semene iki lagi lucu-lucune. Oh lah genah. Lagi nyenengke digantung. Aja diganggu ya. Mendah nek gede, Mbak. Gua nek gede bahaya no. Dolan dhewe. Kowe arek gede tak cilekke neh lah. Ayo nok megang. Natian wujud temong. Ayat tikus. Aku tilono kaya tikus. Jenengan iku pripun to Mas Bojoku Dalang? kaya ngene tilono kaya tikus. Tak rewangi kula ngeten iki men praja nganggo klambi leblek bojoku ya tak sandangi kok ngelokke bojo kula tikus. Ora lepolae. Ngeten iki udu tikus. Iki Iki sing terewangi. jenenge celurut ki yo ngene. Tarewangi jare pemesinge simbah tangguh ben kita ganteng malah kur kaya tikus. Sabar. Ayo nak teruske no. Iki nirokke jengkoke Mbak Niken Asia. Nah, boleh. Sesuatu yang baik itu boleh ditiru. Iya. Iya. Tapi Mbak Niken Sia yang enggak kaya jadi. Oh iya. Cengkoknya saja. Cengkoknya Kalau saja. masalah asmaranya jangan. Jangan. Ini penuh Penuh kenapa? dengan kenangan maksudnya. Ayo terus nak. Luar biasa. Ora iso nek aku wae ora iso. Awake dhewe iki ora iso-isone gur dia. Wis dalane urip dhewe-dhewe. Ngono isone. Monggo. Halus manis terus hati
Apa ya, Mbak? Ojo gang. Aku kur guyu tok kok. Ayo nak. Iki kaya Titanic. Seminggan kula Ya nek semene pundakno ku jan kaya tikus. Ampun tikus celurut. Api kena tikus. Sedekah ki ora kudu bondo. Lah terus Sing penting iso nyenengke liyan ki wis sedekah. Lah mula seneng Panjenengan remen kula ya melu iso sedekah. Meskipun tidak punya harga diri. Berikan waktu untuk berdua. Iya, silakan Dik. goleki si podyang jenah Di termasmu Mbah. Termasmu ndi? Bareng nok mega nembang ki Pak Dalang ki sing ngunjuk ki langsung glenggam. Ketoke kok kaya seger. Iya, iya. Kelingan pas jenengan karo aku yang jangan Ya, iya. Angger aku nembang. Aku langsung gelenggem. Dek mono kan tuku caut to kae. Kelingan ngono kuwi. Yang jangan kok, Bu, jan aku ngrungokke suaramu ngejo seger banget iki. Nganti cendole ora krasa. Iki mergo watuk. Oh. Adem lho watuke dadi. Alah mau adem bareng kono terus krasa adem. Terus mawe gur sing mirsani lurus ini saiki rada pinger sithik. Herang. Lah kula kali Mas Jaki mboten pacaran kan cuman saling menyupport ben tambah semangat Oh. ngurus kabudayan ngoten lho Mbah. Tenane. Nggih. Tenane. Nggih Mbah. Lah mbok karo aku wae. Ya wis ora jenengan ki ora Kowe malah keh ngasone kono. ditantang buat mata. Ibu bunga ini. Termose ngelak. Lah momong ditekak lagi nih ya. Curute. Oh, nah lho nganu suarane anak wedok nok mega ki marake lir-lir tadi. Ngira-ngira ya Bu ya semono suara. Kali dibuka termos engko gek kebak ngono. Ampun ngoten to. Aduh, Apa Mbah? tercemar. Ayo nak mega terus kena. Nyanding bisa dadi tombo Yo. esuk awan ning omah wis ora
sayang Gonku goleki sok katuan matur nuwun nok Mega habis matur dibantu nuwun. alhamdulillah kelas berapa ya no kelas 2 ya Loh, kelas 2 kelas loro. pinter sekolahe Nggih. mudah-mudahan apa yang dicita-citakan terkabul amin ya Nggih, Mas Dalang Nggih. sampun kawula pinangkani kalian Nggih. bojo kula Lah nggih. tasih malih napa mboten Oh, masih. Iya. oh iya ya matur Gelang nuwun gelang kalung. gelang Iki kalung Gelang kalung. iki oh kene iki sing dintancan iki hiburane, oh hiburane. gelang kalung Gelang kalung matur nuwun nggih Pak Panitia nggih ya gelang kalung sing tak dol sing tak tak dol lewat Pak Edi mau iso ngawur gelang kalung sing tak dol nggih iki gilirane Dik Dila oh Ya. Dila Dila. ora apa-apa karo Cik iki sing baru-baru ini enggak apa-apa Ya, sisan 2 aja. dua yo dua iya no Ya, sik ya. tak ngombe sik Mbak Pia Patruk. Ya. ya mriki yo nah aku karep ngendi iki judeg aku malah Ngisor ngono lho. Mbak. wah ngisor kepidak kaya Weh, tepangan riyen asmane Mbak sinten Nggih, Wilujeng dalu nderek pitepangan nami kula Nadila. Nadila Nggih. pidalem pundi Kula aslinipun Tulungagung, Mbak. oh Nggih. aduh no tulung tulung aku aku ki tunggale klere CD tunggal ora nek tulung aku Kok tunggale klere CD iki? pakan wedhus oh lah ngerti ku kae kaya klere CD Tulung ki aku. tulung aku Jawa Timur ya Nggih, Jawa Timur. tulung aku ki kalau aku tulang rusuk dan kau tulung agung tulung aku tulang punggung beda. nggih matur nuwun sik setunggalipun nah monggo no kenalan no Nggih, Mbah. nggih Lujeng dalu. lajeng dalu Nderek nepangaken nami kula Via. iya Nggih. iya Saking Pathuk mriku niku. oh Pas. saking manuk Bapakmu bakul bakpia ya. Kok iso? Lampu. lah asmane Mbok ming menawa. asmane Bapakku Mbak bakul Tua. wedhus ki. Wah. oh lah niki wijol siji wedhus men wedhus kacangan lah ora payu ning ra kiyeng nah kacangane mempeng ora kesel beda karo PE PE kepiye? lah kuwi sing ngendang kuwi mangkat pindho we ngaso 3 jam ayo nak lagune gelang kalung Gelang kalung. dipinangkani Nggih. Dik Ucapi Dila saya. kalian Dik Via. Ayo kang saking Pathuk kalian tulung aku Tulung Agung Jawa Timur monggo semoga. 哦 Iya. Yo.
Dibuka celuk ya kena ya.
Dik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun ngaturaken wonten gelang kalung. Gelang kalung Gelang pun kalung. kinangani Ngatos-atos. pamundutan mugi dadosaken remening penggalih. Nggih, mugi boten Matur dadosaken nuwun. cuwek penggalih ngadosaken Bu. Inggih. Sesuk kari nampa Bratasena karo Janaka. Apa Pak kowe Pak? Ora tekan aku. Ora tekan lho apa? Ora tekan aku, tekan gun Bratasena. Aku Nggih. Jenengan radong Bratasena, ngertine Bratawali. Dongku cakil. Nggih. Cakil. Nggih ngestaken dawuh Mbak Dalang. Nggih niki Mas gandeng Dalang. sing jeneng apa jenenge nek hiburan iki nek kokean yo ora apik. Leres nggih. Nggih, kendrak wektune engko entek yo. Engko ndak dadine mepet. Nah, Oh nggih. Niki gujane mepet di. malah kangelan golek sebrakan. Ya bener. Ngaten ngestaken Nggih. dawuh sampun ingkang baken Pedhot kula sementer yen. kalian bojo kula mbok bilih anggenipun caos panglipur wiwitan ngantos pungkasan keladuk wani kurang duduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Injih semanten. Sedaya mugi-mugi pinaringan sehat bagas waras, ayem-ayem toto titi tentrem, jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka, basuki kang kaesti. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur Waalaikumsalam nuwun. warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Ayo terus kelakon sik, Nduk. Oh iya. Saurunge terus kelakon ya ayo ndonga marang ngersani Gusti sik. Kirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang. Oh iya. Khususon laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sunan Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sakno swantara Al-Fatihah. Ayo Nduk. Ya, matur nuwun kowe kek arep sekolah iki Mbah Baut ya. Kaya cah TK ya. Tan samara pamoreng sukma. Sinuk maya winahya ing saya bisinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liap layap pengaluyo